Itu tadi yang dinamakan kreasi. Kreasi, omongnya lek pilek ngono dadak. Aku nada ekstrim. Aku iki. Kanta. Lah ekstrime yo ning kono kuwi, Mas. Engko lek metu tenang. Ya dijaga kowe. Sing apik nada ekstrim mosok wis malah mbok mik gitu. Ya kuwi lagu ekstrim. Wong mek. Apa ngono kuwi? Dah, iya. Munikan salindri yo. Lah yo lagune mek ngono. Iya. Ya sak gegake sing rada wah ngono ya, Wis Mas. terotno lagu apa Wis wae. khusus malam hari ini. Malam hari ini kita ada di Ponorogo. Ngawur rek Ponorogo mambengi. Oh, Iki ndek Pindanggon. Oh iya. Pindangan. Malam hari ini ada di Ngancar Kediri, Mas. Ya. Kita harus menampilkan spektakuler. Ya no Kediri. Mergo Kediri iki tanah kelahiran kita, Mas. Heeh. Jadi kita itu harus menampilkan lain daripada yang lain. Iya. Malam hari ini kita harus profesional. Oke. Karena besok kita sudah tidak ada di sini. Ya mesti wong tanggapane mung iki tok kok sesuk rene nyapa. Ya maksudnya somben ben ditanggap meneh. Oh, amin amin. Tahun ngarep Ngancar ben ditanggap meneh Niken Salindri dan juga Mayangkara ya ta, Mas. Amin, ya. Iki ning kene iki adewe wis ora peng pisan to. Wah bola-bali. Bola-balik. Wah wong kene iki lek karo Mayangkara wis wah kaya dulur. Kaya batih ya ta? Heeh. Apa meneh iki pas dinane malam Minggu kabeh mungon kabeh melekan sowan ana daleme Gusti kalian Pak Tembus sak keluarga. Nah, iki sing duwe omah, Ya, Mas. ya. Duwe ilmu, Ilmu apa no? tembus pandang. Loh. Wah, lah kok iso tembus pandang? Ya Pak Tembus. Loh, ngene lho. Maksudnya ora kok tembus pandang bisa Wah, sampean ora ngerti, Mas. Aku ndek mau ning kono ta, pas make up ta. Iya, pas Lah make kok up. mbek Pak Tembus iki, wah ya Allah, aku Ya, Pak, dipijeti, Nek. Mas. Sampean dipijeti. Aku dipijeti. Dipijeti mripate apa? Ora no. Apa? Dipijeti sikil, tangan ya ta. Ndek mau ngerti gak Mas sikilku sisian. Lah iya to, sikil kok iso Sikilku sisian. sisian. Terus dikretek-kretek karo Pak Tembus to. Ceklek. Ora, ora. Lah kok Mari. Heeh. So kenceng, Nek? Kenceng, Oh, alhamdulillah. alhamdulillah. Kayak Terus tanganku barang mau kan sempet apa kayak pegelinu gitu Pegelinu. to. Terus dikretek-kretek ngono, sak sirahku kretek-kretek ngono. Mari. Mari Wah. Mas. Heeh. luar biasa. Ya mau ayah soleh barang ya ngono. Wah, dikretek-kretek barang balik, Nduk. Barang balik. Sing retek-retek piye iki? Lah nanging ngebanteran wonge gak gelem lemes kok. Iya, ngono kuwi sing lemah. Heeh, wayahe Oh, toh. dipijit ki kudune lemes. Jadi Lemah. kita doakan buat ya Pak Tembus. Pak Tembus dan juga Bu Sri sekeluarga besar, semoga sehat selalu, panjang Amin, umurnya, amin, amin, amin. semoga rezekinya banyak. Amin.